Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Nung. Hari kedua mulai masang keramik ke depan. Ini pagi teman-teman. Nah, di sini Mbak Nung sudah masak tuh sayur bung, tahu dan juga rebon. Rebon itu kalau di Jawa Timur ngomongnya gerago teman-teman ya. Rebon kalau di tempat Mbak Nung. Rebon tuh udang yang lembut kecil-kecil itu teman-teman. Oke, di sini ngenget sayur kemarin. Mbak Nung kemarin tuku ayam kampung tapi ternyata nggak habis ya. Nah, ini tak anget teman-teman di tangan tuh, mantep ini sawajan nih, tahu, rebon sama bung teman-teman, alias bambu muda ya. Ini enak pol. Terus di sini Mbak Nung sudah ini apa gawe wedang wis rada ket mau lali tadi tok nih, goreng telur ini buat pagi aja, terus buat siang nanti dadak lagi. Oke, ini Mbak Nung ngarep ngetok nih minum dulu teman-teman. Pokoknya wis ngene iki berantakan, wis mulai berantakan ini rumahnya. Ya Allah, tak gawe wedang ket mau iki ngasih adem, Mbah. Iki wedang. Ngendi wonge? Sing ngaduk. Oke, di pagi ini hari kedua wis dimulai teman-teman. Ngambil semen meneh iki, San. Boyoke apa? Loro. Lah ora dijikok rono, arep jikok wedhus, lah dhek katut. Katut numpak ndi? Pak sebelah, ya wedhus sebelah pas. Tak telepon. Mbak Iti nang kono turu kono jare. Wis tak jikuke engko. Gek matengan kae. Sarapan dhisik. Ngene boyoken lho, Mbah, Mbah. Apa nih? Tak nget pisan. Ya, tak nget. Gua ae dudu tenan ya, digoreng ngono. Ya. Hari Minggu yang cerah, kok nganu garingke kerupuk, teman-teman. Nanti itu apa dindingnya dipasang wallpaper, teman-teman. Kita waktu dulu pernah dikasih sama beliau sahabat online atau Omah Rahma ya. Nah, ini kalau tak pasang dari dulu, makanya tak pending, nggak tak pasang dari nganu kebian teman-teman ya, karena seperti ini ya. Maaf ini peteng membres tuh, masih tak tumpuk di sini. Tuh teman-teman, apa jenenge nih, apa wallpaper dinding. Nih kan suwi dikasih sama Omah Rahma tempo dulu. Ngene Mbak itu harus dipasang. Ngene Mbak Anu nggak tak pasang ya, ini alasannya teman-teman ya. Kalau dipasang dari dhisik sebelum di keramik yang ini gile punya, karena punya rencana mau di keramik, nanti kalau nggak di keramik dulu dipasang wallpapernya rusak teman-teman ya. Nah, karena itu plafon ini harus tak pasang plafon juga teman-teman, tapi ya rusak kamar kene wae. Tak kasih plafon. Nah, terus pinggirannya nanti tak kasih wallpapernya itu tadi teman-teman ya. Jadi minta maaf untuk Omah Rahma dikei kok randang dipasang ya, karena ini ya alasannya karena memang mau di keramik bawahnya. Kalau di tempat Mbak Iti kan lantai wis di keramik, jadi ya garek pasang plek-plek-plek gitu teman-teman. Kalau nih Mbak Nung ya mikir seperti ini, nanti kalau tak pasang kemarin-kemarin terus belum di keramik, terus Mbak Nur punya rencana mau keramik ya lebar kan kemarin kalau udah dipasang dulu. Jadi ya iki memang rencananya karena mau di keramik dan atapnya mau dibenerin gitu teman-teman. Oke, ini Mbak Nung harus lanjut di belakang dulu karena masih banyak kerjaan. Terus itu mau kirim barang juga tuh yang kemarin belum selesai tuh, ini mau tak kirim hari ini teman-teman. Halo. Halo, halo. Mau jemput mau jemput kambing karo jemput Lek Tony. Lek Tony wis tangi urung? Iki wedhuse digawa mulih teman-teman. Digawa mulih arti masukne kandang baru. Kono nang omah dhisik. Siap tampilnya digawa. Lek tadi celun, le mel aku ya ngono. Arep mbok Pak? Ya wis angkat dia nih. Dewe iso. Nyeleh, cekelen leh, tak nganu leh. Tak ngewangi bapak. Dewe iso ora? Ndi? Iso ora sampean? Iso lho kebiyen aku iso. Ya tapi aja nganu, aja ngawur delokne. Abot Pak. Pak abot yo Allah Pak iki lha iki kepiye iki? Abot iki Bapak awas iki lho. Kuat ora Pak? Boyokmu ceklek engko. Balik. Balik. Ning kono nek kandang wis dadi kandange. Wis enek. Heeh. Awas iso ora? Alhamdulillah. Tan, ning nyegat ning ngarep kene. Tambangnya apa? Endi? Piye, Lek? Iya. Mbok meteng apa urung? Endi? Iki. Urung meteng paling. Iya, Lek. Piye adol telu? Iya, nek musim ngene iki trah kabeh wong do adol wedhus, Lek. Akeh wong adol wedhus. Kena dienggo harian, kena nggo mangan. Musim peceklik. Mending-mending nek sing ditoleh. Heeh. Lah iya. Ayo Pak. Enggak apa-apa loh. Ben enggak nganu sebelah. Wedhuse ditali. Lah njaluk watu sitok iki. Lah kowe iki dijak ben di Bandung malah. Nggih. Njaluk watu sitok iki lho. Kuwi wis enek 30 kilo ya, An. Manut iki wedhuse. Trimo ndele watu dek wegah kon. Toni wayahe pas. Sitok sing gedhi kuwi. Abote. Wis sing duwe goleki, Lek. Sing duwe goleki. Watune kelong. Wis. Oh, iki dibongkar tinggi apa kuwi? Heeh, alhamdulillah. Iya, ora enek sing greneng-greneng. Balik, Bang. Toni wis wengi jelas-jelas wis siap-siap ning nggon ngarep malah kon maem. Yo wis. Wis nyegat ning nggon ngarepan malah dikokoi. Ya sidane keri. Kayak sowenenge ra marep rene. Le gelas ning nggon nganu le, ning kandang sapi le, wedhus le. Jikuken. Ceklekne dong Budin. Kuat ora, Pak? Boyoke lara. Kita lihat kambingnya Kakong. Hai. Tuh. Burung dipakan apa lagi? Burung golek. Ya. Ba. Wah, wis jadi maem iki. Kayak gedong putih ya. Oke, teman-teman, ini videonya cukup sampai di sini ya. Nanti lanjut lagi vlog berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.